lagu niki menika samudraning tresna kula intonaken kagem FMA fan militan Astabrata ugi kagem pecinta wayang kulit. Semoga Astabrata semakin maju ke depannya. Saking Jabrik Wahyu Temanggung matur nuwun. Oh ya, saka Temanggung no. Uga memonitor iya. Ana meneh iya.
Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar, mugi-mugi pagelaran dalu sakmenika lancar menawi kepareng nyuwun lagu Kacu Kuning. Lagu menika kagem sedaya keluarga besar FMA ugi pamirsa sedaya. Matur suwun saking kula Ibu Suharmi Azadipok saking Jakarta Barat. Oh ya. Ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Ugi keluarga besar Astabrata sehat-sehat sukses selalu. Menawi dipun keparing nyuwun lagu Kidung Ayu Kono Sebo kula aturaken sedaya pamirsa. Ugi ingkang amirsani lumantar lokasi, ugi ingkang memonitor lumantar channel YouTube saking Kota Angin nderek memantau. Oh, lumantar YouTube no. Ya. Ugi iki ana. Dinamo Dumpil Madiun hadir lokasi. Salam Lek Parmin Plumpung Blonggong. Oh ya. Kurang siji sisanke ya no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Akbar. Dalam Bunda Angel Heaven dari Hong Kong yang selalu memantau lewat live streaming Astabrata Media kagem masyarakat Dusun Kedung Dawung Desa Wonorejo Kecamatan Mejayan Kadipaten Madiun ingkang sampun nimbali Mas Akbar sakonco ya. Sembah nuwun mugi-mugi ingkang nembe ngawontenaken wujudipun adicara sedekah bumi dadya dusun ingkang gemah Arepah Loh Jinawi Kertotata Toraharjo. Salam sehat kagem sedayanipun amin ya robbal alamin. Saka Hong Kong no ya. Ya saiki adewe golek kanca ngestu padha dawuh Bapak Kepala Desa awake dhewe sowan mrene ora ijen ora dhewean ora. Uga nganti kadang bintang tamu sing suwe sawetara wanci ora kepethuk no. Suwe ora ketemu ora. Mas Gareng Jajak Kang Mijil saka Grobogan. Oh iya. Diaturi minggah ning sasana budaya sepote aja dipleraki rong ramban kanca-kanca. Mas Gareng Jajak kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Selamat.